Salah. Mana? Bokong guing. Bokong guing lho. Ora enak. Bokong metu. Bocah enak. Walang kikik. Kakak, kikik. Ya. Ya. Walang. Kita coba dulu ya. Yo, kita bilang kabeh. Coba gurunya ngajari terlebih dahulu. Oke, gurunya kan ikan. Ditelok, Cah, ditelok. Kudu pas ya, gerakane kudu padha ya. Ya. Baru satset ya. Ki Jaipan. Walang kirek, walang kakak. Walang kikik. Walang kikik. Ora, kisik. Kene sik. Jaipong sik. Ya. Nenon, tantok. Ya, disawang. Ya pedhat. Kekek. Dalam. Nggih. Maaf sih. Ditaring. Oh. Alah. Gregis sama nek sing dadi siji. Oke. Tunggarono tata. Bar iki bar Jaipongan. Ya. Gregis karo Raisa dadi siji. Oke. Tunggarono. Sopone sopo? Tunggarono. Sopone yopo? Raiso. Tunggarono. Wero Tunggarono. Paling sepi 7-5. Ya. Ana sing yo. Walang kekek.
Lah piye aku? Lah liyane dong ngene. Masa Lah pas aku ditabuhi ngono. Lah aku joget. Lah liyane walang tang tok ndang tak tantak deleng tak entung tak tuk ndan. Oh tak bandel. Oh pengen kuwi ya. Ya peleni. Walang keke. Tak tuk. Walang ijo menclok ning polo. Bentak ireng ya Mas. Kaya Mas Bambang irenge sepur ya Mas. Akeh sing nunyu. Irenge sepur ngono. Wis bar walang keke bar. Wis gak usah walang keke. Walang keke among apa ini? Ngono ek marah. Tunggorono. Tempat pariwisata. Heeh. Tikete mong 25. Sedak 5. Moga monggo tindak mriko sedaya yen pengen turu nemengko ning jaba jane kesenian apa tuh jane? Walang kekek bisa dibeli di sekitar rumah. Kesenian Tunggorono. Ya, ini lagunya apa mau permintaannya?